Rumah sana rezekinya kurang. Lha kok iso muni kurang iki matamu picek kok gak jane. Allah iku lek maringi gak tahu kurang, mesti luwe. Wong Allah lek dawuhke dzu fadlin azim. Wallahu dzu fadlin azim. Allah kuwi kagungan peparing sing agung. Apa to fadlin kuwi? Peparing sing kowe ora njaluk. Iku jenenge fadl. Allah maringi kowe ning kowe ora njaluk. Iku jenenge fadlin kate azim. Luwian peparing sing gedhe banget. Iki sing duwe Gusti Allah. Lah kok kirang iki? Lah kok matamu picek. Nek kowe gelem melek pikiranmu, melek matamu, mesti kowe engko sadar. Tapi ora mungkin Allah gak maringi, mesti maringi wong. Kowe urung njaluk wis diparingi. Eh? Kowe ora tau njaluk kuping ya dikeki kuping, ora tau njaluk irung dikeki irung. Kurang piye ne ta pangeran? Ngono sing mbok salahne. Paham ora? Ya muga-muga paham. Tapi mesti sik tanda tanya, luwe sisih endi to, ngono ta? Wis, samane kok lek turu, iku cara ibarat ukuran kebutuhan. Turu golek kasur. Kuwi jane sing mbok perlokne ben iso ngrasakno empuke kasur. Kuwi lak gegermu sak awak kuwi ta. Eh? Lah ngono kok aku ki lek turu butuh empuk. Kuwi sing pengen ngrasakno empuk kuwi lak meng sak awakmu kuwi ta. Eh? Piro ambane piro? Awakmu ki ambane sak piro? Nek Malang diukur paling ya 70 cm. Jarang wong 70 cm. Munggah mudun paling 120 180 paling dhuwur. Sing mbok butuhne berarti kasur kuwi ukurane ming 70 ping 180. Ya ora? Mesine sakmono kuwi cukup. Wong gegermu ora iso modot. Eh? Gegermu iso modot ora? Angger wis gletak ning kasur ukuran 70 ping 180 ki ya wis cukup. Tapi coba Gusti Allah lek maringi kasur awakmu pira ukuran? Eh, ombo kasure apa ombo gegere? Ngene iku luweh apa kurang? Lah kok kowe muni kurang? Cangkem lecek. Ngono ta? Untung malaikat gak muring-muring. Eh? Ora mung dikai kasur tok lho. Dikai sak ranjame. Ranjame mesti luweh gedhe timbang kasure. Orang yang dikai ranjam kok, dikai kamar sak temboke. Wong sak jane lek wis turu ki gak kanggo tembok kuwi. Hen? Orang yang dikai kamar sak temboke, dikai omah. Ya apa ora? Omah orang yang sak omah sak pekarangane. Hah? Orang yang dikai omah sak pekarangane, dikai tangga sak desane. Orang yang dikai desa tok, dikai lurah sak satpame. Lha ngono kok muni kurang lho jane cangkem apa to cangkemmu. Eh? Kowe mangan kuwi sakjane paling pol rong piring, telung piring wis mangane wong dokoh. Tapi Allah lek maringi ora mung sak piring, telung piring tapi sak wakul. Luwe apa kurang? Ngono isik mbok deleh ning magic jar. Ora mbok wehne wong. Akhire kekangelan dhewe wong berlebihan. Malah luwehane butuh magic jar, kuwi sik luwehne butuh kulkas, sik luwehne butuh freezer. Lah yo apa lambe luwehne wong lek is bar. Hah? Nggih, anane wong butuh magic jar, butuh kulkas, butuh freezer lah mergo wedi lek luwehane rusak entek dipek wong ngono ta. Wong lek tuku kulkas berarti wong medit. Mergo nek barang luweh dilebokne kulkas ra diwehne wong. Tapi yo ora apa-apa ngono. Yang penting kowe tetep loman. Lah iso kulkas iki ben Jumat diresiki. Anak panganan apa ning jero kulkas diwehne wong. Kulkas yo awet. Kulkas mbok iseni peleme 3 wulan ora mbok dudah, mbok pangan dhewe rantek. Dile kulkas dipangan yo dadi ora enak wong wis 3 wulan.
paling suwe iki seminggu dan diwehne wong. Ngolak dijoli karo Allah. Wong mergo Gusti Allah iki janjine ngono, dzu fadlin azim. Kowe iki lek nganggo klambi sak setel apa limang setel? Lek nganggo kopiah siji, klambi siji, kaos jero siji, sarung karo katok jero ngene ta. Berarti sak setel lah. Lah terus klambimu sak lemari iku pirang setel? Eh? Lha ngene iku luweh apa kurang? Lah kok isih manggah kurang ae umpinemu. Eh? Lha saestu niki menungsa niku pancen piye? Wa qalilum min ibadi syakur. Sithik banget sing iso syukur kuwi sithik banget. Wong Allah lek ngekeke mesti berlebihan kok. Kowe muni kurang. Eh? Ora terima cukup lho ya, berlebihan. Wallahu dzu fadlin azim. Allah itu yang mempunyai pemberian. Pemberian fadl itu pemberian yang berlebih, azimin yang banyak sekali. Ngulung-ngulung ku jenenge wis diurusi qoma bihi ghairuka angka. Sudah diurusi oleh selain dirimu. Nggih. Angka untuk kamu. Sing ngurusi dudu kowe, tapi hasilnya untuk dirimu. Lah situasi ngono kuwi latakum. Latakum aja ngayahi sapa sira, anta ya sira. Kowe ora usah melu-melu ngayahi. Ngono kuwi ora usah mbok urusi mergo wis enek sing ngurusi. Latakum aja ngayahi sapa sira bihi kelawan ma anta ya sira li nafsika krana awak sira dhewe. Akhire kowe engko kangelan. Mergo apa-apa arep mbok cocokne karo kesenenganmu. Lek kowe ora cocok ngresula. Lah urip ngresula niku lho jenenge urip njubel, urip terbebani. Mulane dikongkon arif. Arif istirahat sira. Arif lereno sira. Rohah lho rohah. Rohah bahasa Arab maknane apa? Ngepenakne awak. Mulane istirahah golek penak. Istirahat wong Jawa ngarani bahasa Arabe istirahah golek kepenak. Mergo wong asale nyambut gawe kesel golek leren penak ngono to. Rohah arif istirahat sira nafsake ngawak sira diistirahatno minat tadbiri saking repote ngudukne kepinginan. Kepinginan mbok kudone, saya hari ini harus punya uang. Lah ngono ku njubel. Saya umur 30 harus sudah punya rumah. Umur 35 harus punya mobil. Umur 40 sudah harus bisa menambah tanah yang lebih luas lagi. Mbok harus-harus ning ngono ku lho, gara njubel ning utek. Mergo kabeh iki wis diurutno karo Gusti Allah, wis diurusi karo Gusti Allah. Kapan wayahe dadi, kapan wayahe ora dadi, kapan manfaate muncul, kapan manfaate gak muncul, iku wis diatur karo Allah sesuai karo hikmah ilahiyah, kebijakan ketuhanan yang mesti penuh dengan kasih sayang. Itu harus kamu yakini. Dan lek ora diyakini ya rusak. Akhirnya Allah mbok curigai terus. Ngono. Nuruti ya nuruti takdir, ya ora tau kasil, ngono. Ana sing ngedumel ngono to. Apa-apa kok takdir? Lah nek ora takdir terus arep njaluk apa kowe? Eh? Nek kowe ora trima ditakdir karo pangeran. Kowe ora trima karo tatanane pangeran. Kowe malah kepengin nata urip dhewe. Ya akhirnya karena Allah ditantang kowe. Ya wis lek ngono dadi pangeran dhewe. Eh, utawa golek pangeran sing cocok karo karepmu. Eh, apa enak pangeran liyane neh? Wong pangeran ya sitok kuwi tok. Gek sitok kuwi wis ngatasi sembarang kalir. Mbok didelok to. No, iwak sakmono ambane ning segara ya keduman rezeki kabeh. Semut cilik-cilik gak tau duwe sawah ya duwe anak pirang-pirang. Pitik babon ini ngendok sak tetesan 10 anake 10 sak dadakan ngono ya ora bingung kok terus nuwetreki njaluk kabeh ora tau nek pitik babon njaluk kabeh. Heh. Engkowe karek
monak manak orang anak sing urus apa ora usah repot anak sing ngurusi kok. Wedi duwe anak akeh. Sapa ngongkon ngurusi anakmu? Gusti Allah ngongkon jaga tok. Sing rezekine ya Allah. Nahnu narzukuka wa iyahum. Sing akeh rezeki aku. Sing akeh rezeki anakmu ki aku. Tugasmu karek jaga, ngekeki ngerti, ngekeki informasi sing elek sing apik. Ngene mek ngono tok ae. Perkara uripe anakmu penak gak penak kuwi ya Allah sing ngurusi.